Tebu apa kowe? Tebu Mei lho. Tebu Mei. Garoy. Oh, Garoy. Cepu kota. Oh, cepu kota. Iya tak ya tak ya. Kota ya tak ya. Kita mau katanya penyakit paru-paru basah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Dimas Channel Bro, channel Jawa Sey. Jawa nih. Besok kembar nopura. Jawa nih. Nopura yo. Oke, bro. Jadi hari ini kita bakal ngasih konten. Ini adalah kontennya konten kuliner yo. Kuliner aja sekalian tilik. Iya. Ben apa? Tilik wong laka. Wis apa? Cirine aci ngono. Ben aci terus ngomong piye, Cik? Piye? Yo, kita iki wong iki wis dasar. Gak bakul sing ndi mulai kok bakul ndi ngono lho. Iki aku tak omong sik yo. Yo. Kowe iki apa nggo pesugihan? Lah bar mbok borong malah laka. Jenenge wong musibah. Musibah ra sing ro. Ro nang pesawat loro kena kowe ngene iki kelar kok yo ro. Kok iso? Piye, Ci? Yo bakul sing kene tokoni aku, kowe ambek iki kan. Yo, tapi saya ini numpak motor Grand yang ini kayaknya terus gak kapal? Gak kapal kapalnya kadol? Kadol, beli Grand berarti beres kuih lorong lorong loh, diberes ini ya? Mau nge-upgrade, naik pek apa? Oh iya, berarti orang di goyang kembang paling oh iya, itu kayak gila mamanya tuh nonton ini kan wes ya lalu lewat Rono wong ini terpaling kita nangkal, kita ada yang kono tapi jem paling ini wah, kayak, wah terkejut gitu. Ndak ngono lho. Lah iya. Sing sedabrak. Eh, ngono ki ora ya. Sedabrak. Ora ora. Ora aku bengoki. Piye? Opo ki? Aja. Mrene kok ngene. Wakih ndur sing rubung wong aki. Dadi aku samar-samar gak ro. Lah apa jenenge kuwi? Sambel piye? Ya aku gak ngurusi. Sambel, Pak. Ya korat karet lan karet. Kelangan to, Sul. Lah iya. Ya wis, ayo kita langsung cek aja sana. Langsung ke Rono tak kok wonge. Tak kok wonge, kok tak kok iya tak. Lek dinginane kok dinginane sampean dodol kok grobake mbok wale apa? Apa nganu? Mode freestyle apa piye ngono. Ganti konser style baru. Yo. Wis aja, Bro. Kok ya itu yo tuku, guys. Ayo jajal kita review yo. Mumpung awet yang iki. Yo, Bro. Jago, Pak. Trouble. Trouble, trouble, trouble biasa, guys. Apa nih Gi? Aman. Kenceng apa ya? Sing ger-ger apa lah? Jajal tak starter. Yo. Yo lah. Jajal. Starter jajal ora ro. Ini ya. Geber terus. Colong dor ber ngono. Bocor ngapa? Alkohol bocor. Kenapa bocor? Oh iki. Alkohol bocor. Jajal cuma apa? Aja demen ada dore dilat. Pak dilat, Pak. Ora iki. Oh, iki bote entuk bot ngene iki acara sopo? Komik. Komik. Sopo nek ora komik? Kon nganu ae iki kon dan. Berarti 14 persisan. Sing di cekelo. Ya kuwi lho. Endi? Lho cekelo. Tak doi. Wes ayo. Madan ora tak katakan. Persisan. Kon iso golek bote nayo. Iso pisane. Iso kono yo iso. Siapa mau open lagi? Bagus, pedes apa ya? Karena pedes, pedet. Grand kan? Ganti grand eh, kan Dani kok. Kanan, oh iki iki. Ini kita nana berasa, mau nih sih? Orang, orang siapa berasa? Orang, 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 tapi pinter lagi. Tapi betul kan lagi. Tapi positif pinter aja lagi. Masa iya? Iya. Bagus seberong kan lagi. Orang lagi ya. Boh, tapi pinter lagi. Lah kayak gini atau bareng borong kok kali raine. Lah aku cek lek. Orang lagi sih betul. Masa iya? Tapi ya. Orang-orang jual satu kuai. Aku rasa seribetan kontrak gen pokoknya ngono. Lah iya. Tapi positif begi. Gue tewas tuku. Orang aku mas. Iya. Kan lo mati rono. Banyak lele. Ayo. Cangkem mem. Ayo guys. Anu begi. Ayo. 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 Sate apa, Mas? Sate ayam. Sate ayam. Iya. Ayam kancil ge. Hah? Kancil. Kancil enggak ada kancil. Oh, kancil enggak ada, Pak. Conteng, Pak. Ayam tanya mana, ya? Hah? Pak Rara, Pak Rara. Madura asli. Madura asli lah. Oh, Madura. Iya. Sate Madura ya, Bu. Sate Madura, Boy. Kita yuk ya. Madura.
lah yang pakai apa itu perahu biasanya? Oh, yang perahu di sana di batuan sana di Kunjati sana. Gusam Sudin. Iki apa ya, Pak? Ganja. Hah? Ganja. Ganja. Oh, mati luruk. Mereka celurit loh, itu ngalung celurit. Tunggu, Pak. Hah? 10.000-an, Pak. 10.000-an, Pak. Oke, siap. Inginannya kok kayaknya ini kristal loh, Pak. Oh, itu ada yang anu, Bos. Kebanyakan banyak kan minum banyu putih. Banyu putih? Iya. Galak. Galak. Dan terus piye, Pak? Akhirnya nyosor sini. Nyosor ke sini? Iya. Orangnya dari mana? Dari sana. Oh. Katanya orang mana? Roto. Tong orang. Bang Pak. Sirine iki iki. Iki kan lewat, Pak. Ora. Dikira wonge lemu kan, Pak, yo. Heeh. Sebab tapi masih iki. Masih. Yo. Ya jan jan lagi. Ambil rugi wae. Masem kok. Ojo wis sano yo, Bos. Wis loro yo. Lah kemana, Pak? Iki wis dapat emang. Kok. Dan tuh dikit. Lah kok mengurep iki etat toh? Anu mas, tak kebanyakan kan ngumpul sendiri orangnya? Berdua. Tapi jenengan gak apa-apa? Gak apa-apa. Ada orang tiket yang center? Diparing itu, sekarang yang sepunya diparing. Oh kan, oh ya diparing itu. Jadi saya ngajur apa ya, Pak? Ya, minggu pagi itu mas sempal, Mas. Oh, di sini sempal? Iki mas tak kepal lah. Oh, niki. Wih, apa? Sambelnya gak kurang karik? Walah, kurang karik langsung mulai ya, guys? Langsung mulai, sore. Pak, tempat dasar. Iya, Pak. Baru dasar, kena jackpot. Nggak, rezeki, Pak, nanti, Pak. Hah? Rezeki. Musibah, Mas. Nggak, maksudnya, rezeki kabar, rezeki, Pak. Legasi, yuk. Lah, nanti rezeki, Pak. Kompak, Mas. Ya, berarti mulai sore, Pak. Gak utung, belas, ya? Yo, ini untung iku. Gak ono. Lah tapi satene ora digroyokan wong kene, Pak. Oh, gak. Kok soane wong cerah. Ora yo. Ya kowe ora roh ning merah. Oh, merah. Wong merah. Kok maksud e iku lho. Ning merah. Nggih. Misale sampean tidur ning merah, Pak. Nggih. Dil ora karep entek jelas. Sing ditulungi mboten jenengan. Sare. Sate sak sambele. Iso piye? Boleh ngrono. Tapi ngopi, Riko? Boten. Jalurnya mereka mawon sampai aku. Dan ngekosnya teng Budi? Kampung Baru. Anak istrinya teng mereka? Iya. Betul apa-apa saya suge? Nah, ini kok reka ulangnya pripun? Jangan pas kipat-kipatnya teng di T. Enggak, Mas. Duduk posisi aku pas lagi bareng itu aja bang. Oh. Pas lagi ngelepon sama gue. Nah, ya. Pada berdua. Ya, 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 beri beri. Alhamdulillah. Tak apa-apa lah. Tapi motornya tak apa. Tak apa. Kita ini motornya gas ni berarti. Oh, iki lo, iki masih sah lo. Ini pak. Ini gas. Iki ngano? Iki biasa. Iya biasa. Apa ngano? Orang aja apa? Iki faktor cuaca. Cuaca. Oh, aduh. Enggak kere mukro kayu. Pemuen. Iki. Jok iki pala. Hah? Jok iki keseret kena krokan. Enggak, Mas. Usia usianya. Oh, usia. Usia lanjut. Kuah lanjut god. Kilo recek, iki recek. Super. Iya, Bos. Usia. Tapi Bapak Ardi menen-menen apa nggih? Kok Ardi sapa? Enggak tahu. Sok tahu. Pak Sinten. Parmo. Ya, Parmo. Parmoji. Wis kapan kira ngono iki? Pak iki piye iki? Lah, Pak, ben laris, Pak. Nah, pake lombok. Sing yo leh. Sing nganggo kapal ki mbok usir mesti. Hah? Mbok usir kok. Yo ora tak usir, Mas. Kuwi wong diyo metu lho. Metu. Metu lho, kancane dhewe. Metu bacaan. Bocok to. Celurin tadi. Lah, bantu celurin, Mas. Sampeyan ngertos sing pedagang niku. Tak yo sing cedak. Tuku apa kuwi? Tuku mei. Gak roh, Mas. Oh, gak roh. Cepu kota. Oh, cepu kota. Yo tak yo. Oh, tak yo. Enggak. Halo. Mati rezeki. Wah. Apa, Pak?
aku entah salah no sih, buru-buru pake raran lagi yuk bisa itu jebret loh jadi wajah emosi aja lu lo jebret aku pake raran ini mau main apa? Pake raran jujur orang ini ngasih kabe dedek lu sitok dulu lah jebret kabe lu guys ini dek mungkin mamanya bengi-bengi ya mbak tunggu nih, mbak jekil kuno melayu sudah sih gue mau katanya penyakit paru-paru basah ora lele keringet pura kok bader melayu tenang ora sampe malah aku kan bayang no iya tak percaya pernah ning wek kowe nek kesurupan iya dicowo kelicak akeh ning kene ning ndi ning gawean oh ning Jakarta iya dicekel wong akeh mau mone iki mau nemu akhir aku njumpul kuwi asap pura ngono lah bajune yo. Lah aku sing kaget yo apa dapur amlele. Wah gede bukan kok mereka kaget malah kok. Tapi aku roh terus mbake guyune. Aku merinding. Nyebrake merinding ora, Jo. Parah. Pak Rara wis pakanane biasa kok. Lu kluk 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 ta. Oh. Mari lo apa sih? Iki lo gak kresek. Aja dibuat sembarangan. Sik ora kena kresek e. Kayak dipangan kene, Bro ya. Kene apa mancing-mancing ngene ngono kae. Ini situasi ini anu ini lagi bentar gitu ini ya gimana? Tuh, mau jaluk, mau jipuk ini papat ya, orang papat ya nah iya, ini kan kuih lu kuruh kan ya? Kuruh kubuh kabeh ada apa-apa? Salah, nek tapi wong mau glentang aja rapi bebe kita beli yuk guys berarti orang wong merah sih orang Mbak Mardi ya saya ngomong Mbak Mardi siapa? Oh, ajar yuk kan kue saya ngomong aku orang tak tolongi ya bro yuk gue salah ingat aku soalnya ngejar waktu nah, yo, ngejar waktu, raro Aji ngomong ini gajah ini guys ya berharap ada orang lakan ya harus berharap ditolong Aji ya lakan tinggal main tapi kan gak aku semerah iya tapi biasa sate nemu gitu sate tipis-tipis ini yo maduro yo ini gitu sing ini gitu ya lah kuwi nek enane yo ngene iki tuku meyo gede-gede enak yo eh sing apa jenenge kene kapal kae yo ngene iki ya kae enak yo nek betul kuwi sate meduri enak iki anune iki lho bumbu sambel sambel enak trek yo trek apa gua nganu iki yo itu sampah gua sampah iki kita ora suwe terusir iki kenapa? Dan. Ah, ini. Lebahnya terletak-letak lho. Iya, gitu lho. Angger mulai mesti kene udaran, guys. Banyak wis mulai udan. Ngene iki lho. Si. Aku nang Jakarta nek bar kerja jam 09.00 iki yo, mesti mancing. Yo nang pinggir ngene iki. Mancing apa? Lele. Taruhan. Taruhan. Mancing rek mancing taruhan. Sing entuk si, sing entuk pertama. Heeh. Engko nuku nama. Dadine wong papat misale, aku entuk. Iya. Kuwi cah telung kayak aku rokok surya sadra yo kabeh dadi judi yo yo kabeh dadi judi lele bilang gue kesibukan lo nek bengi iki judi kok kesibukan gak sak serku to yo kan dari yo ada dari angel kalau ento dene ndo batang kae ora enak sing ngono sampah kalau untuk pada untuk plastik kalau guys sampah-sampah kalau enggak kalau tak boleh mengisor kayak sampah kayak guys anu nih, apa itu lho? Cimole enak cimole guys pancing, bek pancing tok yo. Iya, anu... kabel lho kabel gue mau mancingnya bro panas terus guys, terima kasih ayo usah pak cimol anu nih apa? Iki sausnya cocok kan? Rasa pilih kok sate ini pakannya apa ya? Bukannya apa ya? Enak, cuma bumbu sate cuma bumbu sate rasanya yang enak ini bumbunya kok cuma bumbu yang enak ini sambal sambal juga ya sambal kacang uang goreng-goreng ya? Sebenarnya masih baik-baik saja guys alhamdulillah kok orang uangnya sing orang uangnya sing anu kalau sawet de borong. Yo. Ajine yo ora borong, cuma iki nang grene wong awet ditukokno nek cuk yo. Yo pas barengi Pas barengi koyo mbake dik mau, untuk mbake sing moga nonton video iki muga-muga
guyune cuk koyo ngene. Guyune dirubah medeni wong, tengah wengi medeni wong kuwi. Apa pesan-pesan rubah e? Hah? Kurangi mangan lontong. Muka kan mangan lontong. Nyapa? Tapi wong mau tek ngono dur. Eh, ketok iki nganu lho. Rodok iso. Ketoke. Iya. Ketok. Komen wae. Apale sing rodok? Wis koyo ngono. Rodok. Rodok. Wah, iki yo anu, apa jenenge? Lah wong dikne lho. Seneng lontong. Iya, sing nek ndoke. Ndoke loro. Aku terus trapling e utekku. Ndoke loro tambah iku lho. Kok biar. Apa ki ya? Kebanyakan. Ketane yo gendakane bakul sate mau yo. Yo kok disilso ngene terus ya yo. Bakul sate bring kok yo di. Ngono yo ora piye-piye. Wis bela dadi konsep yo kentang awake dhewe. Ki mau awake dhewe soalé mau nek Mas Dodi juga ning omah. Besok aku pengen apa jenenge iki? Pare Semarang. Besok mau apa, Ji? Awan. Awan yo, besok be mandor yo. Perara nek mandor yo. Apa jenenge gege konten iku lho. Emblemnya pasang. Teko kan. Pasang dhewe sopo, Ji? So. So yo. Wis pasang dhewe sendiri. Yo. Emblem karo gawe. Angger mandor kok anu iso. Iso. Iso penting ana bur kok. Golongan kok cuman ngebur aja nih jablok apa jenis kok jeruk ini nyaplak di apa wes bro dadah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh super tak kira seru panok aku jeboro ayo jeruk gue ini pasti gak terbaik jenis ya ampun jubul ya udah kok jubul apa jubul ini kan kok Ya, Lontongnya pisahin yang udah pisahin mbak ya lontongnya tukaran gue malah ayo tembok apa lo tukar gue enak bersatu bersatu kita teguh bercerai kita ganti buju lo gak usah bercerai dulu dulu aku udah jemborok jemborok gue juga kuamplok ini kayak ya jadi ya jadi ya jadi rom aku berangkat ya sudah santai ya santai pokoknya karo letak iya letak iya letak iya ini juga kipas ini kondi gue negara angin saya kalau musuhnya apa tau kalau so bujuni banteng ya bantengnya tuh
Pat kae. Ora. Pat sego. Patrem. Sing banter apa? Pat patno. Go. Iya siluman kerbau. Siluman kerbau. Sapa siluman apa, Mbak? Siluman apa senengane? Lontong. Dini apa kok lontong? Lah, dini mung koleksi, Jo. Apa? Kowe ora roh ning omahe. Apa? Monumen lontong ngene. Kowe ngene lho, Pak. Lontong opo? Ki lontong opo? Lontong diri kamu. Lontong blas tau, Mbak? Oh, sing enek ndoke. Apa apa apa? Lontong sing enek ndoke jadi aku kok malah jemborok. Ndok banyak gelem ning lolot iki. Cekel lontong iki. Hah? Ya lontong mau cekel. Wah, dikokoti kok. Wah. Lah ngono. Aja wong iki seneng lontong kok. Lah yo nek lontong dikerokot entek engko. Tapi gak video yo. Gak. Lontong tau dicokot mesti. Ya, kalau separuh. Oh, pantesan wis seneng ning kene. Wis janjian ki Mang berarti. Heeh. Iya. Nek iki. Guyune aku kok jemboro ki bengi-bengi. Sak ngonten bengi pe. Lah iya iya. Sak ngonten bengi ben aku kan. Iya. Kene pojokan wis swara wae, sing swara swara guyu. Dulu beda karo dhewe. Pokoke mengenge kok jaran kok. Geber yo, geber. Iso. Wis lah, santai. Santai bae. Beroka iki, Bro. Beroka. Beroka. Lah nek sampean nek sampel iku tangan opo? Gak, Pak, iki wis purung saya aku. Purung, wis. Lah, apa lah wae iki? Sampean jero bae. Amit, amit. Lah terus itu gone terus apa, he? Terus apa nuru? Terus dadi. Ngene. Kan cerita lontong ngono lho. Oh, alah pitan 40.000. 40 ya baik pisan ya, Bayari. Hah? Baik. 60. Semangat, Mbak Lontong. Oke. Kasih bayar. Kasih bayar. Ya, sama-sama. Heeh. Amin. Gusi. Iki kok bonus lanang Madura, Mbak. Lah, takno ning pojokan iki, Mbak. Kok. Takno Mbak iki, Mbak yo. Lontongnya Madura. Eh, iki piro? Mau sudah? Sudah. Mbak 20. Oh, Mbak 20. Oh, senang nontonin. Oh, Mbak 20. Oke, makasih Pak Ge. Mbak Tekno yo. Oke. Ayo kita pulang. Aku kok jembor. Demi bong. Ngapa? Ge. Ge. Wes.